Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Septi Yuliana, NPM 717, Program Studi Pendidikan Guru Sekolah Dasar, Mata Kuliah Pendidikan Bahasa Daerah, Dosen Pengampu Dr. Gali Istiningsih, Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar Sekar Mas Kumambang Laras Pelok Patet 6. Sugeng midhangetaken. Titi larasipun monem cici rolu cinemo cirolu lulu ro ciro nemo momo nem ciro nemo luro cirolu luro lumo. Cakepanipun nadyan silih Bapa piung kaki nini satu lam yang sana kalamun murok tan Nora pantes yen den nuto. Matur nuwun.